Daerah nggonku mambengi bar udan duwers, guys. Alhamdulillah mari udan ngene iki hawane sejuk pol. Wit-witane ya padha seger-seger mari keguyur hujan mambengi. Kayak latare ya ora kebo lemahe dadi madet. Piye nang daerah nggonamu mambengi udan apa ora? Lagi isu-isu mesti gak sempet arepe nyapu godhong-godhong isik mblarah kaya ngono. Nyapu engko-engko wae, sing penting saiki golek mangan dhisik. Wis angger malese kumat, yen isu wis gak tau masak mesti gur tumbas wae. Lah iki niate masak lagi terkumpul yen wayah awan. Langsung wae iki daginge tak remet-remet karo bumbu. Pokoke iki mau nganggo bumbu jangkep. Bumbune tak tulis wae. Tapi iki ngono udah tutorial masak yo guys. Iki cuma sekedar cerita kegiatan masakku dino iki. Kayak biasane olehku nggawe santen yo tak blender wae. Wegah arepe marut mergo wedian keparut. Dadi iki nganggo cara sing gampang gek yo cepet sisan. Lanjut daging sing wis diuleni karo bumbu mau dicemplungke nyang panci mari ngono diwehi santen. Kayak mau santen yo kental banget iki tak tambahi banyu. Lah iki genine cilik wae mari ngono ditutup. Tak sambi iris-iris kentang ki mayus tak umbah. Mari ngono kentang yo langsung digoreng wae. Oleh goreng kentang ini butuh waktu yang sangat lama ya, tapi iki nek nggon video ya langsung mateng. Lanjut bumbu sing wis diulek iki mau digongso. Bumbune ya segur padha wae pada umumnya yen arep nggawe sambel goreng kentang. Sekirane bumbune wis harum wis mateng. Lah iki mau tak wehi santen. Kayak mau santene dibagi dua karo masak daging. Kentang sing wis digoreng ya langsung dicemplongi wae. Tinggal incip rasa karo nambahi bumbu-bumbu sing sekirane kurang. Wis ngono ae ditunggu sampai banyune rada asat. Lanjut gawe menu sing ketiga, iki aku arep nggawe acar. Komplitane sego rames ala-ala tarup. Iki wortele tak klopekin dhisik. Mergo sing dienggo iki engko gur pinggirane tok, sing tengah kan biasane kan sok atos dadi gak dienggo. Nglopekin wortel iki rada kangelan mergo atos. Yen nglopekin timune wis gampang. Rada empuk yen timun ki. Ya padha wortel iki bagian sing pinggir tok sing dienggo. Lak bagian isine ngene iki gak dienggo. Ben padha kaya ala-ala tarup tenan. Sing irisi ya nganggo pisau sing bergelombang. Ben mirip kaya yen pas ingon nenek tarup ngono kuwi lho. Sayurane wis diirisi kabeh, iki lanjut ngirisi bumbune. Lah iki bumbune aku nganggo bawang karo jahe. Tibake bumbune iki mau enek sing kelalen. Iki mau urung diwehi bawang merah karo serai. Lah layak rasane kok kurang pas. Kelingane pas ngedit video. Bumbu sing wis tak irisi kuwi mau tak wehi banyu panas. Gula pasir karo uyah saitik. Mari ngono sayurane lagi dicemplungke. Iki ya karo tak tambahi lombok utuh ijo. Dadi pas maem ngono kuwi karo ngletusi lombok enak pol. Lah aja lali iki bintang utamane diwehi cuka. Oleh ngewahi gak usah akeh-akeh. Ya pokoke sesuai selera saja. Yen aku iki tak wehi sak sendok. Acara iki mau ya wis dadi. Lah iki ndeloki daginge tibake wis asat. Sekirane banyune wis menyusut koyo ngene iki, berarti iki siap diangkat wae. Yen gak endang diangkat engko malah gosong. Lah iki sego remesan ala tarup, versi aku dhewe wis mateng, siap dimakan. Ge ayo ndang do maem dhisik. Jan iki acare menggoda tenan. Sewenenganku iki acar. Tapi sayang iki mau rasane cik kurang pas. Wis mari oleh maem iki jemput Mbak Inaya. Awan iki hawane panas pol. Akhire bareng jemput sekolah yo mlipir tumbas es teh jumbo dhisik. Saking hawane yo ngajak tumbas es wae. Lah iki sing jemput sekolah lewat dalan elor, nglewati sawah-sawah kaya ngene iki. Jane iki dalane malah mubeng timbang dalan biasane. Masalahe dalan sing biasane dienggo liwat kuwi ditutup mergo enek wong digawe. Alah ado sithik gak apa-apa wong yo biasane mbiyen yo liwate kene iki. Sadurunge dalan kulonku dibangun jembatan. Alhamdulillah iki wis teko omah. Videone sampai di sini dulu. Matur suwun sing wis nonton sampai rampung ya.